Pasamuan kinasih wonten ing Gusti, wilujeng kepanggihing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Kamis Pon Surya kaping 17 wulan November taun 2019. Kula Yosua Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Yakobus kawan ayat 1 dumugi 11. Lan kuwaos ayat 1 kanthi jejer Ratu kawilujengan. Yakobus kawan ayat 1 dumugi 11. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi taun 1990 sekawan lan kuwaos ayat sekawan. He wong kang padha ora setya apa kowe padha ora sumurup menawa memitran karo donya iku dadi sesatron karo Gusti Allah. Kang iku sing sapa dadi mitrane donya iku ndadekake awake dhewe dadi satru Gusti Allah. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Sesampun kula lan panjenengan menika wungu wonten ing enjing menika, kawontenan manah kita asring kebak geger lan kebak pemikir. Kathah kersan pribadi ingkang boten kaatur kanthi becik lan asring ndadosaken pepisahan penggalih antawis kita lan sesami. Saged dipunwastani ing jero diri pribadi menika boten namung wonten kekarepan, nanging ugi wonten pemberontakan alit ingkang asring dipunraosaken tanpa sadar. Ing tengahing kahanan kados mekaten, pangandikanipun Gusti lumantar Yakobus maringi dawuh ingkang dados pusering citra. Mongko suminggahono diri marang Allah. Menika sanes dawuh kang ngapeksa, nanging undangan kang lembut lan ngemot marang katresnan saking Gusti. Nalika kita nyumarah lan nyadong diri dhateng pamrentahanipun Kristus, wonten ing mriku kawilujengan iku saged kawiwitan. Kristus dados raja ingkang boten ngayomi lumantar panguwaos kang mateni, nanging lumantar sih rahmat ingkang saged mulihaken manah. Nalika kita sumarah dhateng panjenenganipun, pepeteng panggoda boten gadah papan malih. Yakobus menika ngendika, iblis badhe mlayu adoh saking panjenengan. Awit boten wonten pepeteng ingkang saged tetanen wonten ing papan ingkang sampun dipun padangi kalih Kristus Sang Ratu. Mila ing enjing menika semangga kita nyawisaken manah kanthi andhap asor. Gusti, kula nyumurupi manah kawula. Mugi paduka piyambak ingkang maringi pamrentahan wonten ing gesang kawula dinten menika. Nalika Kristus dados ratu ing gesang kita, wonten ing mriku wonten tentrem, pitedah lan kawruh kang cekap kagem lumampah saben dinten. Tuntunan panyuraos. Napa kita nate ngraos saged ngrampungi saben perkawis piyambakan. Pandonga, Duh Gusti kawula matur nuwun awit berkah gesang. Duh Rama sakmenika kawula nyuwun pangapunten awit kawula tasih asring ngandhelaken diri piyambak lan boten masrahaken perkawis wonten ing asta paduka. Mugi paduka tansah paring pangapura lan jembaraken margining kawilujengan dhateng kawula. Amin.